Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana di channelku Tony Bocah Sumur Besar. Oke lho iki ceritanya sore-sore iki ate ndelok sawah, ndelok pemandangane sawah. Iki jerit bapakku ono wong lagi ngedos. Wis dilemar iki keseruanku delok nih sawah. Jalan-jalan bersama teman sangat menyenangkan. Hilangkan keluh kesah seharian. Kita harus selalu bersama dalam suka dan duka. Kalau jalan-jalan kita harus tetap hati-hati agar sampai tujuan dengan selamat. Kita harus selalu bersama dalam suka dan duka. Kalau jalan-jalan kita harus tetap hati-hati agar sampai tujuan dengan selamat. Jalan-jalan bersama teman sangat menyenangkan. Hilangkan keluh kesah seharian. Kita harus selalu bersama dalam suka dan duka. Kalau jalan-jalan kita harus tetap hati-hati agar sampai tujuan dengan Iki aku wis sampai ngalas. Iki langsung perjalanan. Lho iki pari-parine apik kemandangane. Lho iki pari-parine. Oh iki pari-parine wis tua-tua kabeh. Wae langsung didos. Ngedos biasae dan wong Jawa biasa ngedos. Iki alate gawe ngedos. Lho iki alate se nggawa alat wong biyen iku langsung perjalanan maneh. Iki perjalanan maneh. Iki cuacane bareng sak adem. Iki ana gubuk wong ngalas. Biasa gawe istirahat gawe dolok. Gawe mangan biasae. Iki langsung perjalanan maneh. Iki pari-parine. Iki pari-parine wis tua-tua. Wis tua-tua parine. Iki pari-parine wis tua-tua kabeh. Oh iki nggawa alat mau. Iki langsung perjalanan iki pari-parine se tua-tua. Wis tua-tua parine wae ngedos kabeh.
iki gak gantian biasa ngedose. Iki ana pelem gedang, ana gubuk, ana gedang iki ngarepe pring. Iki wadem iki ana gedang warang. Gedang iki nek ikune ana sumure. Langsung iki jalan maneh. Iki tempate ngemandangane ne sawah. Apik kemandangane ngemandangane sawah. Iki sawah-sawahe wis tuwa-tuwa kabeh. Iki ana wit-wit kabeh ku ning dhuwur. Wit-wit kabeh. Iki pari-parine. Iki pari-parine. Iki gedang wis ana gedange. Umurine iki ana sumure. Iki ditutupi sumure. Iki sumure gawe adus, gawe undu, gawe iki sumure. Iki tani wae ketiga gak tau set iki banyune langsung tutup maneh. Iki pari-parine. Pari-parine iki langsung jalan maneh. Iki ana wit kates, gedang, wit kates karo gedang. Iki wite pring, iki gedang. Iki langsung jalan maneh. Iki tempate nek desa Ndagan. Iki wit pelem. Iki kates. Iki nek sawahe wong Ndagan. Wong Ndagan, wong Kuwati, wong Jaranyar. Iki gubuke. Iki gubuk gawe istirahat. Iki jalan maneh. Iki sawah-sawahe. Iki wombo tempate parito. Iki ana gedang. Iki ana wong lagi ate jiko gawe makani sapi. Biasa nggih godhonge pari gawe makani sapi. Damen ten bosok kene damene. Iki gubuk-gubuke. Iki ana tebu, ana gedang, ana wit gendondong gurung sek cilik. Iki pejalan maneh. Iki pejalan maneh. Iki kali. Iki pring. Iki mlaku maneh. Iki biyen inget cilanku nek kene biyen ana ula. Gitu ula nek kene sak melahi biyen cilanku. Saiki wis gak ana ulae. Iki kali-kaline. Iki kaline ndebus segara. Iki ndebus segara kaline. Ndebus segara iki kaline. Tani wewe banjir banyu mara langsung buan segara. Iki langsung mlaku maneh. Iki pari-parine wis ketuwon. Iki ngarepe pring. Pring. Iki mlaku maneh. Iki gedang-gedang. Ana gedang pari-parine pring.
iki pecel maneh. Iki gedang pinggir sumur mau. Iki langsung pecel maneh. Iki gedang iki boneka kemerdekaan ke wedi manuk. Oh iki sumure mau. Entak sepila mau sumure. Iki wis tak delok mau wedi lali. Dadake wis tak tutup. Iki langsung pecel maneh. Iki mlaku maneh iki. Iki perjalanan iki sawah-sawahe. Iki sawah iki se milu disondakan. Lho iki juga damene. Oh iki mari juga damen nggih makani sapi. Ing juga damen ya klambi putih iku tangga omah, tangga desa. Ing klambi kuning iki wong dagan. Oh iki pecel maneh iki sawah-sawahe wombot nek kene. Iki ana wit kates. Iki wit-wite. Iki gedang. Iki sawah-sawahe pari-parine wombot tempate kene. Iki sawah tok. Iki pecel maneh. Iki gubuk-gubuk eka lagi mari agak ngedos. Iki langsung delok wong ngedos. Iki mlaku ae. Iki langsung perjalanan. Iki gubuk-gubuk, iki gubuk. Iki nek ngarepe dalan mau. Iki eko ngedos lho lagi mari stoke ganti stoke maneh. Iki gubuke. Eko gubuk ana wit gendondong. Iki wit gendondongi. Iki wong akeh ati juga damene. So iki tak sepilo teko ado. To iki langsung aku sepilo wong mari ngedos yo. Iki mlaku maneh mari ngedos. Lho iki ing duwe wong dagan. Iki sawane wong dagan. Lha iki ing duwe sawah. Ewet lho iki ngedose. Oh iki ate ngedos. Iki sore-sore ngedos nggawa mesin ae. Iki ngedose nggawa mesin. Lha iki lagi ate nyiko damene. Lha iki wing duwe sawah. Lha iku iki lagi ngenjongi
damene lho iki akeh ngedos nggawa mesin lagi iki de wong papat iki ben ngedos e nggawa mesin iku mau langsung iki perjalanan maneh iki perjalanan iki ning ngarepe dalan gede biasae gawe motor gawe sepeda iki gubuk-gubuke iki perjalanan maneh mlaku wae lho iki gubuk-gubuke wong alasan wae wong dagan lho iki mari dek ngedos langsung di gawa mulai iki di gawa mulai gawa mobil lho iki lagi digenjongi mari digenjongi sate mulai iki lho iki sate mulai iki lagi ate perjalanan mulai wae wong dagang mari ngedos mau lho iki ngarepe dalan lho iki langsung perjalanan gubuke sanaku wae wong dagang iki mlaku wae iki ana menyok barang menyok sanaku jenenge Pak De Cukup iki menyok kok macem-macem lho iki wit-wite iki gubuke lho sama-samene jalan-jalane sawah ndelok pemandangane sawah karo ngedose wis tak ilingno aja lali like, subscribe channelku Tony Bocah Sumur Besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.